Jadi kan orang main kan. Nah, kui ceritanya ki pas main terakhir. Nek ngerti kali ngomong. Nah, kan pas gue mainin CPK lo nyai 24. Nah, gue aku dicat karo sapa ya kayak Apa? sapa Ulfa apa sapa ngono. Dijapri ora mun ngono to nyai. Nah, aku yang ngomong ora, aku kira aku ora dijapri ngono kan. Terus kan ya ngomong kan aku kan yo koyo kerasa kok ora dijapri ket tanggal 23. Nek 24 kan ya pancen wong 6 tok. iya. Nah, terakhir kan Tapi ya, tanggal 23 kuwi memang ora dijapri yon. Ora dijapri. Terus aku chat Mas Tarno tanya sik to. Kenapa 3 hari akhir ini kenapa kok nggak dijapri apa piye ngono to? Ora dikon mangkat. Pokoknya alasannya tuh apa bener di rolling apa enggak ngono loh. Nah, jawabannya kan hari ini kan di studio. Nah, terus aku di studio lagi jebule karo Andin bareng di studio ki. Tapi kayak ora ngerti pas kuwi nak jebul karo Andin. Ora ngerti, pertuan lho ning dalan. Kaget aku Yohan kok karo Andin bareng. Terus nanu ya ada pembahasan iso iya yo berarti intinya kowe iki koyo entuk teguran ya, teguran guys. Berarti kowe salah satu alasan kowe 3 hari ramain kuwi ya, itu alasannya itu. Tapi kowe wis rati berarti alasannya sudah ada. Tapi kowe sempat enek kayak minta maaf, maksudnya dengan sing wis diomong iki lho. Kowe ono permintaan maaf ora ro Abah dan lain-lain ro panitia? Nyai? Nah, Kowe iki enek permintaan maaf ora pas lebar kuwi lho, reti. piye nyai? Kowe enek njaluk ngapura ora ro Abah dan panitia? Iya. Kowe ya padha Ndin, berarti kowe ya ngono. Iya Mbak, padha. Terus dikonferensi sampai waktu belum ditentukan jarene. Kowe ya mun. Sama, tapi ki maksudnya ki nak Andin kan tegurane saya pisan. Tapi ki maksudnya yang paling fatal ki aku lho. Nah, terus nak Andin kan nembe ngomong diliburkan apa di apa? Konferensi. Ya. Sampai waktu yang tidak kesalahannya Muna sampai fatal ki opo ngono lho. Tapi kan sing jelas ngene, sing jelas Munane dhewe wis ngomong nek dia melakukan kesalahan, berarti ya memang pernah melakukan kesalahan ya temun. Iya. Iya. Ibaratnya konsekuensi nih seko aku nggak salah gue. Jadi nerima apa wae keputusan itu guys. Konsekuensi dan resiko ya. Terus resiko. Aku ya kayak Andin ki wingi gur tak batin kok. Nak
apa aku sempet nekoni sapa sesuk karo kowe iki Din. Angkor. Tak tekoni lah. Kowe kok ora Andin ngono to. Terus meneh pas reakan neh kok ora karo Andin neh. Iya Mbak lah ket kuwi aku koyo kok Andin wis suwe ra ketok ngono. Ternyata mau nonton videonya Pak Aris kok enek kowe karo Muna lho. Ada apa ngono to. Akan yang baik-baik saja. Tapi berarti kowe wis ratindin kowe salah ya apa? Ya Mesti. udah tuh Kak, mesti ono. Kowe rati salahmu kuwi pas lebar diomongi apa memang sebelum diomongi kowe wis sadar kowe salah iki melakukan iki ngono. Urung Mbak. Berarti retine pas lebar di di sidang. Oh iya temun. Iya bodoh. Kok iso lah gue sampai fatal ki lah. Maksudnya fatal lagi kayak teguran maksudnya pas pertama dikandani terus lek pas peng pindho dikandani peng terus dikandani cuma terakhir Walah. oh no guys Tapi kimu kowe iki di apa ya mun dikeluarkan apa di piye? Apa di SP3, SP2? Mana Nyai? kayak gitu tidak bisa cerita nak sing iki Ini loh, ini bae. Yang dimaksud ki kayak misal Muna ki kan aku nggak ngerti. Kan kowe ditokne apa ora ngerti ra toh? Yang jelas ngene. Antara Muna karo Andin mungkin diliburkan untuk sampai waktu yang tidak tahu. Yo tetap mungkin penonton mestine kangen toh. Tapi di sisi lain ben gawe koyo Munane yo. Soalnya kan Muna ya wis ngomong dhewe, aku memang Muna melakukan kesalahan tadi kan karo memperbaiki apa salah yo temun. Kan gue ngerti toh. iya Nah mungkin karo penonton do kangen karo kowe yo membenahi apa yang salah kuwi sing kowe wis ngerti koyo Andin yo ya Andin. Iya Kak. Kayak aku dhewe yo tau nggih salah lho, ora mungkin wong ra nggih salah ki. Penting kan nek wis ngerti salah apa sesuk entah berapa lama kalian diliburkan ketika ono kesempatan melu meneh apa masuk meneh kan wis memperbaiki kesalahan sing wis ngerti kuwi lho. Karo gawe introspeksi.